بالله من الشيطان الرجيم يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين Ya'tadziruna padha gawe alasan to gawe persaben lagi kuna manane padha gawe alasan sapa munafikun gawe alasan gawe argumentasi ilaikum maring sira kabeh fistakhallufi ing dalem babagan ora melok perang fistakhallufi ing dalem alasan ora perang idza raja'tum nalikane wis bali sira kabeh ilaihim maring munafikin minal ghussi saking perang. Kul ngucapo sira Muhammad kagum maring munafikin. La ta'taziru, aja gawe alasan sira kabeh. Lan nu'mina ora bakal percaya kita lakum maring sira kabeh. Nusot dikakum tegese ora bakal percaya sapa kita kum ing sira kabeh. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Qad nabba'a teman-teman nyeritani nak ing kita sapa Allah. Qad nabba'a teman-teman nyeritani nak ing kita sapa Allah min akhbarikum saking pira-pira berita sira kabeh to keadaan sira kabeh. Akhbarona tegese nyeritano sapa Allah nak ing kita bi ahwalikum lan pira-pira tingkah-tingkah sira kabeh to keadaan sira kabeh. Wa sayaralan bakal ningali sapa Allah amalakum ing ngamale sira kabeh wa rasuluhu lan yo bakal ningali sapa utusane Allah. Sumaturaduna mongko nuli den balekna sira kabeh bil ba'di kelawan tangi sangka kubur. Kowe dibalekna ila alimil ghaibi maring zat sing mirsani barang gaib. Ila alimil ghaibi maring zat sing mirsani barang gaib wa syahadati lan barang sing ketok sing zahir. Alimul ghaibi wa syahada Allahi tegese Allah dibalekna ning gone Allah. Fayunabbi'u mongko nyritano sapa Allah kumeng sira kabeh bimat lan perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Fa ijazikum mongko males sapa Allah kumeng sira kabeh alaihi ing atase ma kuntum tak malu. Tahlifuna bakal sumpah sapa munafikun billahi kelawan nganggo atas namane Allah. Lakum maring sira kabeh. Izang qalabtum nalikane bali sira kabeh roja'tum tegese bali sira kabeh ilahi maring munafikin. Minta buka sanging perantabu. Wa annahum lan satemene munafikun iku ma'dzuruna iku njuk dikek alasan kabeh fitakhallufi to njuk dimaklumi kabeh fitakhallufi ing dalam ora terlibat perang. Lituridu supaya ora mersoalno sira Muhammad. Anhum saking munafikin bitarkil mu'abadi kelawan ninggal maidu to ninggal nyalahno. Fa'aridu mongko mengo sira kabeh Muhammad anhum saking munafikin. Innahum sa'atin munafikin iku ridsun iku wong sing kotor kodarun tegese kotor li khubsi batinihim krana eleke batine munafikin wa ma'wahum te panggonane munafikin jahannam neraka jahannam jazaan krana dadi piwales bima lan perkara kanu kang ana sapa munafikin ya dibuna iku nglakoni sapa munafikin yahlifuna padha sumpah sapa munafikun nak maring sira kabeh oleh sumpah-sumpah litardo anhu supaya ngridani nyenengi sira kabeh anhum ing munafikin. Fa in tardo mongko lamun seneng sira kabeh anhum sing munafikin. Fa inna wa mongko satemene Allah wilayar do iku rido sapa wa anil kaumil fasikin saking kaum sing fasik-fasik kabeh. Anhum tegese saking fasikin. Walayan faulan ora manfaati apa rido kumridone sira kabeh ma'asfilai sertane bencine Allah. Al-A'rabu te wong-wong pedalaman, wong-wong bedui cara basa Arab. Ahlul badwi tegese wong-wong bedui. Wong-wong pedalaman sing ora berperadaban niku asad diluwih banget. Asad diluwih banget apane kufron, apane kekafirane. Wa nifaqan mental kemunafikane.
min ahlil muduni dibanding penduduk kota. Li jafaihim krana atose utawa wangkote Arab utawa krana kakune utawa wangkote Arab. Wa ghila ditibaihim lan kerase watake Arab. Wa bu'dihim lan adoe Arab an sima'il Qur'ani saking krungu Qur'an. Wa ajdaru lan utahe wong Arab iku luwih layak. Awala tegese luwih layak, luwih patut Allah ya alamu. Bi Allah ya alamu gambare resento ora ngerti sapa Arab. Kudu jama ing pira-pira batas-batase perkara anjala ingkang nurono sapa apa ala rasulih ing atase utusane Allah. Minal ahkami saing pira-pira hukum wasyara'i lan pira-pira syariat. Wa Allah alimun sing pirsa bi khalqihi lan makhluk Allah hakimun sing bijak fi sun'ihi ing dalam tindak lampe Allah bihim kelawan Arab. Wa minal arabi lan wis ngasangi ngomong pedalaman wong desa-desa iman ute wong yatas kang ngalap kang berpandangan sapa man sing ngalap sapa man berpandangan sapa man ma ing apa wae siku kang nafakono sapa man fisabilillah ing dalam jalane Allah. Sebagian wong pedalaman menganggap infak iku masruman ing barang sing rugekno. Gharamatan tegese barang sing rugekno wa khusronan lan barang sing lunakno. Li anahu krana sak temene man niku layar jura arep-arep sapa man sawabau ing ganjaran infak. Balun fiku balik nafakono sapa wong gu ing infak sopan krana wedi. Wa hum ta arab iku banu asadin bani asad wa tofan lan wong kotfan. Wa ya tarab basulan arep-arep sapa man ayanta diru tegese arep-arep sapa man bikum ing sira kabeh adawa ira ing pira-pira musibah. Dawa ira zamani tegese pira-pira bencanane zaman. Antang qaliba ing yen to tumeka apa dawair alikum ngatasi sira kabeh. Fa yatakhallasu mongko dadi bebas sapa Arab. Alaihim dairatus sau. Alaihim tetep ing ngatasi Arab. Dairatus saui alaihim iku ing ngatasi Arab dairatus saui utawi putaran sing elek utawa lingkaran sing elek. Lingkaran setan dan lingkaran sing elek bidomi klan dumah dairatus su wal fathilan fathah dairatus sau ayat duru tegese dadi mubeng utawa dadi berulang-ulang apa ala dabu siksa wal halaku lan perusahaan alaihi mengatasi Arab la alaikum ora kok ing atase sira kabeh wa wa gusti Allah sampun sing pirsa li aqwal ibadihi maring pira-pira pengucape kaulan Allah alimun tuddat sing pirsa bi afalihim kelawan pira-pira napa perilaku-perilakune ibad. Wa minal arabi lan iku setengah sange ngomong pedalaman iki sebagian kecil. Man te wong yuk minu kang iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Kajuhena ta kaya kok bila juhena wa muzayyana lan kok bila apa muzayyana. Wa yatakhizulan ngalak sapa man ing perkara ing siku kang nafakono sapa man fisabilillah ing dalam jalan Allah dialak kurubaten ing pira-pira kerabat. Tukor ribu kang marek napa kurubat hu ing Allah. Inta wa ana ing kersane Allah wa sholawatir rasul. Wa wasilatan lan ngamali infak krana dadi lantaran, dadi mediator, dadi sarana ila sholawatir rasul maring donga-dungane Nabi. Sa'awatir rasul tegese pira-pira dungane Nabi lagu maring man sing yuntikun. Ala ilinga indah hasaten menapa iku kurbatun dadi peparak bidom mirra wa sukuniha lagu kedue Arab. Intahu ana ing kersane Allah. Sayudkhiluhum wa fi rahmati. Sayudkhilu bakal ngono gumeng Arab sapa Allah fi rahmatihi dan rahmati Allah jannatihi tegese swargane Allah. Inna wa ta'ala Allah ghafurun dat sing akeh nyepuro li ahli taatihi maring ahli taati Allah. Rahimun tur dat sing welas bihi lan ahli taatihi. Pun kula terang terus noting keterangan ini. Niki awal juz 11 terus niki kantun 3 halaman 3 lembar niku terakhir surat napa tobat ini nek ngene Quran kita niki awal juz 11 napa ya tadziruna ilaikum idza ruja'tum napa ilaihi walhasil wingi mun kula terangaken perang Tabuk perang sing lawan Imperium Romawi sing pun teng Sam sing pun teng Udi Sam Sam nak sakniki derek Syria, Palestina, Lebanon utara Basarian derek napa? Sam. Walhasil perjalanan dari Madinah menuju Sam itu berat. Karena berat belum dimulai wong munafik wis pamit dengan Nabi ya Rasulullah.
Kulo niki ra meriang, dadi mboten derek perang. Kulo gadah keluarga sibuk, dados mboten nggih derek napa perang. Ini sing disebut surat Fatah Syagolatna amwaluna napa wahluna. Bahwa saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta. Fastaghfir lana, maka jenengan harus maklumi kalau kita tidak derek napa perang. Lah niku wong nak salah niku kok. Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran, "Mat engko kowe nak mulai ke perang Tabuk, engko ora dipapak ngomong munafik." Urung-urung wis memberi argumentasi bahwa mereka tidak perang itu ada alasan atau ada sisi rasionalnya. Ini jenenge apa ya ataziruna ilaikum idza rajatum ilaikum. Lah engko nek wong munafik ku crita kowe alasan macem-macem, Mat, kowe ngomong ae la tak taziru. Wes kowe gawe alasan apa urusanmu soal diceritani pangeran ra bakal percaya kowe. Paham? Niki nunjukno biasanya Rasulullah itu orang yang mudah terima alasan, tapi khusus wong munafik niku kesalahannya tidak terampuni. Lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbar. Aku ora bakal percaya kowe selawase. Niki rumono. Ciri utama munafik dalam konteks perang niku pokoknya ora melok perang. Yaiku meskipun demi alasan keluarga kados sing diceritakno Al-Qur'an syagolatna napa amwaluna napa wah. Sejarah kemunafikan nggih niku sejarah paling kawak tengene peradaban manusia. Cuma paling parah sing disiksa wong munafik pancen kanjeng. Terus Nabi Muhammad itu dalam hal babakan ana wong sing sekeliling yang munafik ku paling sial, Nabi paling sial. Kok wong munafik teng sekeliling Nabi niku sangat banyak. Terus Nabi dulu itu rapati ngalami tiang-tiang munafik. Nabi Musa ngalami tiang-tiang Israel sing brengkel, tapi rapati munafik. Nabi Muhammad ngalami tiang-tiang sing cara lahir loyal, tapi bermental munafik. Terus khusus surat Tobat itu surat sing bicara tentang tabiat atau bahaya-bahaya munafik. Kados ini ngaji mun kula terangaken. Perang Uhud ku kalah piye wae asal usule iku krana pola tingkae utawa akwale tiyang napa munafik. Ini gue melok perang sehingga Nabi juga mentata organisasi perang dengan asumsi dengan dugaan orang-orang munafik itu ya pasukan yang setia. Bareng wis diplot di sana sini juga tahu-tahu ning tengah-tengah kecamuk perang 300 orang munafik bubar. Akhirnya koordinasi tidak sesuai rencana. Wis bubar pas kecamuk perang. Misalnya anak Muhammad mati terbunuh. Akhirnya kocar kacir wong Islam. Ini gara-gara wilayah yang napa? Munafik. Yang pun terang. Bon niku ciri utama. Bon niku ciri umum. Kemudian ciri secara geografis. Termasuk sebab kemunafikan itu karena mereka itu bermental wong desa. Jadi niat itu sensitif. Bermental wong desa, wong Arab, wong pedalaman. Sampean kalau sebagai seorang peneliti atau nopo nggih angen-angen. Wong paling mudah bermental munafik pancen wong desa. Mulane dari Quran wong desa iku wong paling berpotensi bermental kafir dan bermental napa? Munafik. Ngantos sak mangke teng desa-desa teng ngene kula teng budi-budi teng mriki ditambah awon. Wong desa cara berpikir itu kan standar. Misalnya kiai gede didolani bupati, pikirannya itu ya untuk duit. Pokoknya pikirannya nak wong duwe gawe iku jajane akeh. Dadi nek ora ngekeki tangga ya elek, wong duwe gawe ora ngekeki tangga. Ditamoni menteri pikirannya tangga nak desa pokoknya untuk duit ora dibagi-bagi. Pokoknya pikirannya ngoten. Paham? Sehingga di desa-desa itu memperjuangkan agama itu menghindari seudon itu paling sulit karena cara pandang mereka standar. Pokoknya nak ono pejabat teko, ya ini untuk apa? Tuh. Mereka nggak pernah berpikir bahwa antar kiai dan pejabat itu mungkin membicarakan urusan kebangsaan atau negara. Enggak. Pokoknya untuk apa? Tuh, cara pandang. Sama tak cerita lagi masalah wong desa. Ini sing kisah nyata tentang hadis. Jadi ngomong desa ini sausé Nabi perang terus untuk ghanimah. Ini orang-orang dari pedalaman Bedui. Ini kudu sowan kanjeng Nabi. Pertama sowan niku wis kemprong.
Ana sing teko niku langsung uyah nang masjid. Sing cerita-cerita hadis-hadis. Ana sing cerita Nabi pas nganggo serban. Serban niku napa cara mriki sing jinggo teng gulu napa ten. Sing digo kiai itu napa sing kados ridak kados lendang. Serban. Ya serban. Ada ora tau nganggo mulai iki dadi ra. Niku nggih kula mulai latihan nyai sampai sasi mboten ate serban. Pancen ora tau ro kula. Niku ditarik langsung Nabi. Ditarik. Ikdil ya Muhammad nih ben sampean ngerti guys. Kalau ceritanya dari segi tarik dulu yang dialami Nabi. Ikdil ya Muhammad. Niku kalian ditarik hatta asarurita fi unubihi sampai narik wong desa ning apa serbane Nabi membekas ning lahire Nabi. Saking kerase narik. Ikdil ya Muhammad. Mas sing adil. Terus dari kanjeng Nabi ini di depan Sayyidina Umar, depan sahabat banyak. Fama ya'dil idza la ma'dil. Sopo ning dunya sing adil, nak aku sebagai nabi ora adil. Dituare. Umar wis ngambil reaksi keras dari kanjeng Nabi dak belok. Ditakok ilat kene apa bendarane aku ora adil. Untuk goni mah akeh ra bagi aku. Itu mulai dulu ngomong di sana. Pun wonten masalah semuanya itu, wonten malih. Soal kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wis ngoten ngundat-ngundat perkara Nabi untuk ghanimah mboten dibagi. Ambek Nabi niku disukani wedhus Mabenal Jabalain. Wonten tiyang Arabi niku kalian Nabi sowan dikai wedhus Mabenal Jabalain. Cara mriki sekitar 100 sampai 200 wedhus. Niku bareng umumna teng desane nggih ngoten. Kaumku, kowe iku iman. Go Muhammad iku lomo ngekeki wedhus Mabenal Jabalain. Jadi darani ghanimah iku sebab Islam. Jadi dekne nganggep perang itu tugasnya wong kota, tapi enak untuk bagian kudu wong kota disejahterano wong desa. Paham ya? Jadi sing mbak pinter wong kota, nek SDM apik engko duwe akeh, engko nek BLT dibagi-bagi ana ndung desa. Nah ora yang gremeng tenan, dadi ora usah melok memper tajam SDM, tapi nek untuk duit kudu melok untuk bagian. Niku ngoten niku. Terus era Abu Bakar ki ngoten, ngantos era Umar ngantos sama. Lah lucune cara pandang wong desa nganti sakniki iki sebagian dia parah. Kasus Somalia. Orang-orang Somalia itu ngatasnamakan Islam karena mereka lama jajahan Prancis, jadi orang terbelakang. Nanti sakniki meyakini nak baca kapal ning Teluk Eden antarane Mekah nganti Teluk Eden niku dianggap ghanimah. Jadi teng Somalia ana kampung ghanimah masjidnya mewah-mewah iku hasil pembajak kapal tanker. Jadi wis garong mantep nak iku napa ghanimah. Yo ghanimah yo sak wong. Jadi wong itu dianggap amat dunia dianggap roh. Jadi kata teng Islam pedalaman Afrika ini koyo zaman kula alit dijeling. Zaman kula alit itu santri-santri sing ekstrim dari nyolong wae Cina iku halal dari ghanimah kaya ngoten iki. Kaya ngoten iki. Bodoni Cina dari radosa mergo napa kafir. Niku sami kalian cerita-cerita pada level praktek itu tentara DITI ya tidak semua tentu oknum. Itu dulu dibenci nggak didukung oleh mayoritas umat Islam kan. Kalau kan ada penelitian tentang Bandung, tentang Lembang, tentang daerah Lembang, Bandung. Orang-orang itu merasa bahwa cara pandang mereka terhadap perempuan ketika dalam kondisi perang terus dianggap amat. Sehingga rata-rata tidak dapat dukungan itu gara-gara pada level praktek itu kan tidak simpatik termasuk cara pandang terhadap perempuan. Kalau misalnya menang ya dianggap goni. Paham ya? Niku akwal-akwal gawaan mental-mental sebagai al-Arab, sebagai wong bedu. Niki rumono. Terus Kanjeng Nabi diwahyani pangeran al-Arabu asyaddu kufra wa nifaqan. Wancen wong desa iku paling berpotensi munafik. Dan wa addaru Allah ya alamu hududama anzalahu ala rasuli. Yo paling berpotensi, berpeluang ora roh dur, ora roh aturan. Kok nak dikandani ra tau ngandel, nek di pendirian wis pokoke ngotot. Kok cara dekne nak wong di dhuwit kudu ngekeki dekne. Dekne ra perlu melok kangelan. Niku cara pendiriane wong napa? Desa. Niki ruwono tenan. Akhire jargon-jargon sing khas kampung bawaan suku.
niku dinggo format Islam. Ketika Madinah jadi kota Islam, faham-faham asli desa itu dibawa-bawa dinggo ngrusoi Islam. Ya dinggo napa? Ngrusoi. Sakniki mawon nembe wonten penelitian misalnya teori nomaden, orang yang gonta-ganti tempat terus apa. Iku gara-gara wong desa mau aturan. Di dene wis pokoke nggawa sak wedhuse sak wonge. Pertama alasannya ngono wedhus wis tanah itu dikuasai, bariku ganti ning daerah liya ya nguasai meneh. Diusir ra gelem. Sehingga aturan-aturan hak kepemilikan ning gone Mekah ning Madinah wae angel ditata. Ya mergo ulahe wong napa? Wong desa, wong digoni dan kebaik. Jadi aturan-aturan kempron itu banyak dilakukan faktor bawaan-bawaan wong napa desa. Lah Abdullah bin Ubay bin Salul ini ku tiyang sing iso manfaatno pola-pola kekeliruan sing dadi watak dasare tiyang-tiyang napa desa. Niki ruwono tenan, mungkin sampean tersambung. Watake wong desa wis pokoke nomor 1 untuk bagian. Nah iku ya didukung. Lah Abdul bin Ubay bin Salul sing iso nglahirno sentimen nak wong-wong desa Madinah penduduk asli Madinah Muhammad sak dalane pendatang saiki mimpin kuasa berarti wong monco wong asing mimpin penduduk napa asli. Akhirnya diprovokasi layu krijan nala azumin hal. Lan kula niku semoga-moga para politikus kita di sepuro pangeran. Nah ora mlebu neraka tenan. Para politikus itu tahu kalau SDM-nya orang-orang desa itu terbelakang. Apalagi semenjak pemilihan langsung. Mereka tahu kalau terbelakang, maka dia tahu. Pak Amin Rais tokolah suaranya mau sitok til. Pak Sapi Ma'arif tokolah di suaranya sitok til. Hasim Muzadi di sitok. Podo karo wong pedalaman Gunung Kidul dhuwur gunung di sitok. Wong pedalaman yang Rembang dhuwur gunung wong arif nggih napa? Sitok. Daripada salam templek toko 2 juta kangelan, 10 juta kangelan, atuk tuku wong arif. Sing dituku gelem. Biaya pemilihan di Indonesia itu pemilihan langsung. Iku mesin terbesar wong-wong desa yang jadi rebutannya para politikus. Karena ra perlu tuku larang-larang, mesti nyoblos. Oh endi sing ngekeki dhuwit tak coblos. Nak sing wong kota ra diperhitungkan. Dikei dhuwit lah nak track record calon tokoe gak apik kan mau milih. Nang desa boten. Pokoke endi sing ngekeki dhuwit. Nak sing ngekeki telu milih paling akeh. Lho jare rugu kok pinter kan. Lha iku jenenge mental sing boten karo. Kerusakan politik di Indonesia semenjak pemilihan langsung, entah itu pilkada, entah pilpres, entah apa itu karena suara orang paling awam pun satu. Sementara suara yang satu ini bisa dibeli. Makanya tokoh-tokoh politikus ini bisa. Timbang tuku suarane tokoh salam dan belai kegedean, mergo tokoh itu tarifnya dhuwur. Toh saiki suara tokoh ya sitok, suara wong arif sitok. Atau tuku wong arif. Ngulon biasa jagungan sampai calon-calon bupati teng Rembang kemudian sing ape nyalon bupati. Ah langsung Rembang gampang, enggak malaikat kali tak tuku. Itu sing ngomong gitu ya. Jadi rene tewenange ngitung kowe. Tuku wong 50% mesti dadi. Musuhe nggih ngoten. Kono kelar tuku piro tak dhuwurane mesti kena. Loh, sampai ada format asumsi begini gara-gara tabiae wong desa bisa dibeli. Yes, bisa apa? Wong iso dibeli, iso diprovokasi. Di Aceh itu ada gam karena merovokasi pedalaman Aceh. Nah Aceh itu tidak pernah bagian dari Indonesia. Wong pedalaman Aceh Sulawesi diprovokasi gam. Nah Aceh itu tidak pernah bagian dari Indonesia. Mergo zaman pemerintahan Hindia Belanda Aceh tidak termasuk. Kok ujuk-ujuk melok Indonesia itu penjajahan. Akhirnya diprovokasi selawat yang pedalaman Aceh dari gerakan Aceh Merdeka. Yang provokasi wong ning kota. Kayak Hasan Tiro dan sebagainya. Wong desa paling berpotensi mang untuk bikin revolusi sing awur-awuran itu paling berpotensi. Kira wong pedalaman do nandur ganja digerak. OPM juga gitu. Irian Jaya. Ya orang-orang desa diprovokasi lah Indonesia penjajah. Akhirnya Indonesia kesulitan ngadepi apa? Organisasi nopo Papua nopo Merdeka. Begitu seterusnya.
Karena wong desa nek wis duwe karep ngoten niku wani mati. Lah Nabi nu ngarani ngoten niku. Ngadepi tiang-tiang desa sing diprovokasi Abdul bin Ubay bin Salul. Iki sampeyan ngono. Makanya nanti kayak di Indonesia dengan adanya pemilihan langsung, kok orang-orang desa dilibatkan atau dimanfaatkan oleh orang-orang tertentu itu bahaya sekali. Karena wong desa sekali dipilihan gak diperhitungkan. Kayak kasus Aceh itu. Indonesia merdeka dulu itu atas nama tokoh-tokoh Aceh itu didukung. Tapi di desa-desa oleh GAM diprovokasi kalau Aceh tidak pernah bagian dari Indonesia. Makanya di pedalaman-pedalaman Aceh ada revolusi terus. Paham gini kerungono tenang. Dan saat ini mau sampai pikir coba. Misalnya pemilih di Indonesia itu taruh saja 10 juta. 10 juta itu 8 juta orang itu hidup di pedesaan. Dan itu bisa diasumsikan bisa dibeli. Bisa apa? Tanpa informasi calon pemimpin itu baik atau tidak baik. Itu bayangkan sebuah pemilihan yang menentukan pemilih-pemilih sing nggak mau tahu baik atau tidak baik. Pokoknya bertinggal kayak duit aku tak pilih. Artinya komposisi ini bisa merusak demokratisasi, merusak nyari tokoh terbaik. Karena suaranya mereka juga sama, dia dari satu per kepala apa? Satu. Sementara mental mereka tuh. Lalu Quran sampai cerita potensi wong desa untuk merusak tatanan itu tinggi. Ini mereka ngoten niku. Sak Kanjeng Nabi mawon nggak terima nganggo serban dilarang dari Idil ya Muhammad. Kowe iku sing adil. Kowe dianggap pemimpin itu untuk akeh. Dia ini orang untuk popo. Podo cara dia ini pemimpin itu apa? Podo. Nah, ini makna tenan. Sehingga sampai samangke fenomena revolusi. Ini pun dimanfaatkan orang bisa-bisa. Orang-orang LSM ketika ingin memecah Australia yang manfaatkan orang aborigin. Memang mereka penduduk asli. Di Amerika juga gitu. Yang ditakutkan juga orang-orang asli pedalaman Amazon revolusi. Di Filipina, Mindanao juga orang-orang pedalaman yang dimanfaatkan. Di Papua, di Aceh, dulu di ITII. Bahkan sekarang dulu menurut pakar-pakar itu. PKI itu punya eksistensi dan punya pengaruh. Ya manfaatkan petani, di kaum buruh. Wong sugih ora dibatakno wong SDM tapi wong berjuang penghisap. Mestinya dalam bahasa kan wong kok nganti sukses, iku wong pinter, termasuk pinter bodoni lho. Pokoke wong sukses itu berarti wong pinter. Tapi wong PKI nak darani wong berjuang, penghisap. Sehingga masyarakat di kelas ana kelas buruh, petani, sing diisep, sing ditindak, ana kelas penghisap rupane berjuang orang kah? Ya. Akhirnya penyekatan ini berhasil jadi revolusi. Jadi revolusi apa? PKI. Begitu juga seterusnya di dunia kiai kota itu tetap meskipun boros rapati bener sidik itu tetap luwih apik. Mergo kiai yang tahu informasi kiai kota itu sing roh nak Islam ditindak, ngerti nak Islam direkayasa, ngerti bahaya-bahaya yang mengancam Islam, ngerti isu tentang Israel, tentang Zionis, tentang merekayasa apa ya hukum-hukum yang menjadi ancaman bagi Islam. Tahulah informasi banyak tentang yang merugikan apa Sementara bareng dekne karena punya SDM, ya di duwe mobil, dia juga berjuang untuk Islam, mungkin bangun masjid apa. Ya desa itu ya mau oleh kesimpulan kiai itu kedunya. Lali wong cilik. Nah, akhirnya kiai desa sing cilik-cilik gedhe kiai sing mapan. Mergo ngitunge pokoke kiai kota itu kiai di dhuwit lali wong cilik sing ora duwe. Tapi enggak pernah dia membenahi SDM-nya ya enggak pernah. Wah, berpikir Islam sedang ada masalah ya enggak pernah. Pokoke roh kiai di dhuwit iku dinyek, kiai kok kedonyan di dhuwit lali kiai cilik. Lalu kiai gedhe doko-doko sampai Lalu kenal kiai gede mulai kiai memun kiai jalu, angger kodok sampai ngadepi kiai cilik ini sampai. Mereka berketemu dari kiai cilik. Bahan bagian jinan sing sugih kula rada popo. Nah sugih eling sing cilik, Mbak. Padahal sugih kiai sing saiki sugih wis do tuwek-tuwek, wis kesuwen berjuange, kesuwen oleh menitih karir. Dene ra tau nitih karir sing nitih-nitih. Wah, tangi turu seneng omah ngubungi kundangan bariku mulai ngono dhewe ora ngerti karir kok. Tapi nanti kalau ketemu kiai mapan hitung-hitungan mau kiai cilik, randuwe
dilalekno mbek gede sing sugih. Sementara sing sugih ini tentu lewat proses sing wajar, rupane dia meniti karir juga lama, menata SDM-nya juga napa? Lama. Niki rungaken. Sehingga era Kanjeng Nabi yo kangelan ngadepi wong-wong pedalaman ngeten iki. Era Abu Bakar nggih kangelan, era Umar nggih napa? Kan. Niki rungaken tenan. Terus kemudian semenjak Sayyidina Umar, pola perjuangan itu dirubah. Yaitu wong-wong desa didadekno wong kota. Ben pola pandangnya tidak primitif kayak yang saya ceritakan tadi. Ya, ben boten napa? Primitif. Ini rumah tenang. Mereka rawan jadi revolusi kalau nggak dibina ini rawan jadi revolusi. Nah, zaman saya jenengan penggali. Pertama Abu Bakar mimpin. Niku wonten revolusi Mani'us Zakat. Ini rumah orang yang sejarah. Napa Mani'us Zakat? Orang-orang yang bekot Abu Bakar menolak zakat. Menolak zakat itu dimulai ke zaman Nabi. Malah mantan sahabat pilihane Nabi. Ini ku jenenge Sa'labah. Mergo nganggo logika desa. Logika napa? Sa'labah ini sahabatnya Nabi paling kusuk sering berjamaah. Suatu saat bareng dene berjamaah iku kesusu mulai mlayu. Makanya Nabi diceluk Sa'labah itu kok kesusu napa? Ya Rasulullah, kalau saya sedang di sini, iku bojoku niku udah. Mergo kula mbek bojo kula mau duwe klambi sitok. Dadi nek kula jamaah bojo kula napa? Kula kesusu mulai bojo kula ben iso salat. Kuwi sane salat gentenan kalian kula. Disangking mlarate baju satu, digo gentenan mbek napa bojo? Bojo. Mbok kula dongakno ben sugih. Dari Kanjeng Nabi, la'allahu khairun. Kowe mlarat ngono luwih apik. Hari kedua Nabi dirayu lagi, hari ketiga dirayu lagi. Akhirnya Nabi kersa dongakno. Yes, kita dongakno. Dene jane mesti sugih tok, kita dongakno sugih. Padahal Sa'labah itu pernah mendapat gelar Hamamatul Masjid, merpatine napa? Masjid, saking seringnya jamaah. Ini ruwana tenan. Akhirnya Sa'labah niku sugih. Duwe wedhus 10, dhewe anak dadi 20, dadi 30. Hasil mulai jamaah juga korban pertama itu. Suwe-suwe korban pertama ngasak. Suwe-suwe korbane mboten jum ada. Dia ini di wedhus sing Mala Al-Wadi. Jadi lembah-lembah ning pedalaman Mekah niku dibagi wedhuse napa? Salah. Akhirnya Nabi berso bahwa Sa'labah saatnya zakat. Ambek sahabat sing diutus Nabi, Sa'labah ini perintah dari Rasulullah bahwa kamu disuruh zakat. Siapa Sa'labah ki satu desa. Wedhus oleh wangon-wangon dhewe, oleh rumah-rumah dhewe kok ditarik mbek Muhammad. Iki ku gak zakat, tapi upeti jizyah. Jadi wong jare Sa'labah Muhammad itu duwe ajaran sing mirip upeti. Jizyah au uktul jizyah. Dene dalam muni, hadhihi jizyatun au uktul jizyah. Iku sistem upeti utawa mirip-mirip upeti. Lah alasan apa Sa'labah macam Islam wajibno zakat? Sing rumah wedhus aku. Kowe ra melok rumah wedhus, ra melok angon saiki panen kok mbok jah. Mbok jah. Paham? Wong desa-desa iki pinter tukang ternak wedhus korban, tapi yang mau korban dia ini pinter nak. Tapi nek ana korban kudu untuk bagian dagingnya. Lho padahal wedhus kudu sithik-sithik. Lah wong ternak duwe 10 wedhus powel. Dituku wong kota. Bareng wis dikorban wong desa sing yo dia daging. Ya muter-muter dia mau korban dhewe. Jadi ada dua ayat sing kritik. Tapi ini buatan enak terus mengke wonten cerita wa minal a'rab mayat tasidu mayun fiku kurbatin indawai wa sholawatin apa? Jadi mungkin kalau terang. Akhirnya Sa'labah niku kalian Kanjeng Nabi. Nggih kalian Kanjeng Nabi didongakno. Wailak ya Sa'labah. Sok ben Sa'labah dadi cilaka. Mergo ditarik zakat mboten. Akhirnya terkenal ketika Sa'labah kepengin tobat, Nabi sudah tidak mau nerima. Era Abu Bakar kepengen tobat, ya Abu Bakar sudah tidak nerima. Era Umar juga begitu sampai Sa'labah kabundut ning era Sayyidina sinten Utsman. Terus logika kayak Sa'labah itu terulang ning gone era Abu Bakar. Iku wong desa-desa kon zakat gak gelem. Alasane wedhus dekne sing kangelan dhewe, tapi kok ditarik napa? Zakat.
Ngantos sak mangke. Indonesia ini paling kangelan nak narik pajak ning desa. Desa di bangunan ya ora ono pajak, duwe sawah ya ora ono apa. Paling susah. Lalu ya ora untuk rapati salah, kadang menteri-menteri niku luwih kong kali kong mbok suge-suge kota kadang ya rapati salah karena nertibno wong desa pajak ya kangelan tenan. Mulai takokno polisi-polisi niku, sepeda motor pedotan niku paling ngakeh teng desa. Mergo ora metu ning kota-kota terus dienggo dulu. Dadi darane lugu ya kok roh sepeda sing murah, ya kok roh ora usah metu ben ra kecekel polisi. Sama nak survei di pedalaman Sumatera, Kalimantan sing nggone kebon-kebon itu isine sepeda apa? Pedotan. Jadi ada dua ayat yang ngenyek tradisinya wong desa. Lagi ayat ketiga cerita enggak semuanya begitu. Wa minal a'rab may yu'minu billahi wal yaumil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda wa shalawatir rasul. Ala innaha qurbatul. Ana sebagian wong desa sing cara pandang itu benar, yaitu gelem sedekah. Ning ruang. Menurut teori Quran, ciri utama orang benar itu satu, yaitu gelem sedekah. Sedekah itu bisa bentuknya pajak, zakat, atau sedekah biasa infak. Di ciri utama orang benar, nak wis gelem mengeluarkan uang, entah itu bentuknya pajak, sedekah atau apa saja. Lalu kalau seneng sponsor pajak, juga nak bayar pajak di jembatan, duit apa? Jalan raya. Kau nak arah bayar pajak kan tetap melok nganggo jalan raya, jembatan melok nganggo, tapi ratau melok urun. Apa kena arah urun terus gak gremeng? Harus saya gremeng, ratan kok elek. Bupati kurang ajar. Ada bupati bangun ora iso to, mergo wong ora bayar napa? Pajak. Iki wong desa gremeng. Jembatan elek gremeng, listrik mau amati gremeng. Iki kon bayar gak gel. Carane nyolong buat yo pinter deh. Jadi diarani buku, carane nyolong buat listrik ya kok pinter. Diarani pinter, yo rada buta huruf. Iku ngadepi wong desa wae napa? Iku cerita ngoten niku kuno, mulai zaman Nabi Muhammad sampai Abu Bakar sampai zaman. Jadi menertibkan wong desa niku. Akhirnya kata ulama-ulama yang berjuang di desa putus asa. Ulama ini dia perubahan di desa gak dinyali kok. Akhirnya umumnya dia melok, mereka resiko tenan, jeneng tenan. Kowe latihan dadi kiai ning desa, diundang tanggap ora teko jeneng tenan. Padahal iku undangan pribadi, kadang wektune ora tepat. Sale undangan jam 09.00 Senin. Ya ora urusan. Dal jam 09.00 Senin sing PNS yo ning kantor. Sing saiki kiai rata-rata sibuk. Undangan jam 5 sore ta. Rontok jam 8 bengi. Ora jam 09.00 awan resepsi. Senin bisa. Enggak mau tahu deh nek pokoke kepingine di resepsi jam Senin jam 09.00. Tanggane ra teko PNS yo jeneng tonggo diundang ra teko. Ora urusan iku guru SD sebagai pos. Pokoke ra teko dianggap tonggo diundang ora teko. Padahal salah dhewe gawe duwe acara kok 09.00 jam 09.00 dina napa? Senin. Ora peduli dek nek kepentingane wong liya iku jam aktif, jam kantor, jam. Nek teng desa-desa resepsi ya jam 10 awan. Dinane ya ora tanggal libur. Ora teko korban sampe. Kiai nek tak kados kula, nah kula biasa. Buan ngono, kok ada cara ora bener ya ora teko. Sesuai kakak hati ada di kula dari wali anjing. Timbang kula anut kalah malah gremeng ada ben mereka sing gremeng. Kulo ini di pengalaman, kulo ini cerita pas ngaji akad sonten kulo. Kulo ini bapak wafat itu 2005. Ini 2005. Ya biasanya teng desa-desa itu ora mesti wonten tahlil. Riyen teng narukan teng desa kulo tahlil barisa. Sekira kulo tani bar maghrib. Kulo pertama ini berbarisa diundang ora teko. Kulo berbarisa gadah istiqomah mucal tafsir teng pondok kulo. Ngomongnya tak pati. Kesukaan gedudang atau teko. Aku ngomong, anggap kowe barisa gak suka ngaji. Terus saya ngalah undangan bar maghrib. Ada mau nak bar maghrib. Bar maghrib setengah itu bar maghrib jam 7 kurang seperempat itu apa bar jam 6 seperempat. Terus jam 6 seperempat. Kalau jam 6 seperempat tak di tempatan. Ngomong sering itu. Kalau niku sampai 3 kali niku ngenteni seperempat jam. Kalau yang pertama tepat. Sesuai tiang-tiang lu. Biasanya kiai tekan gurih. Enggak aku seneng ngarep, pokoknya aku muni jam 6 seperempat gen menapa. Suwe-suwe orang itu gremeng karena kan jam 6 seperempat harus dimulai. Saya mulai tenan. Monggo kiai ini mesti megang kendali. Pak. Suwe-suwe marine kula amuk.
Kulo mboten percaya nek sampean tiyang lugu kabeh ora percaya. Kalau sampean mau ke Jakarta, di desa saya itu kalau mau ke Jakarta beli tiket bis malam itu di Lasem. Itu kalau tiket jam 4 sore, itu jam 3 wis ning gone agen. Jadi sampean lugu ya kok wedi terlambat. Kok wedi kelangan duit yang sudah bayar tiket. Dan tetangga saya juga banyak yang kerja di Malaysia itu kalau misalnya beli tiket pesawat jam 4, jam 3 juga sudah check-in. Kenapa? Kalau urusan agama selalu kalian terlambat. Tapi nak urusan tiket gak tahu Jadi lugu nak urusan duit roh, urusan tiket roh. Tapi nak urusan agama juga kalah-kalahan. Kemudian pengiran kalah ambil tiket. Sesuai sadar. Jadi ini benar-benar terlambat. Wah sungkan, tahlil Gus Ba, jadi Gus Ba itu agama orang kalah ambil tiket. Lalu kalau ngaji tentang Bojonegoro, tentang mriki itu tidak mau saya terlambat. Karena kalau ditoleransi, itu nanti masyarakat jadi kriminal. Biasa agama juga kalah-kalah. Ngaji saya naik, mereka terlambat seberapa jam rapopo, kia ini rapopo. Hal yang sama tidak dilakukan saat kita beli tiket untuk pesawat, untuk bis. Kita mesti gelem ngenteni setengah jam sebelum keberangkatan. Kenapa dalam hal ngaji tidak malah terlambat? Saya tidak mau sebagai seorang kiai, sebagai ulama tersinggung. Aturan gini ini menyinggung agama. Kalau sebagai kiai prosedur sabar yang telu. Dan ini alhamdulillah dulu, jam 5 seperempat, contoh kotoran. Ini kalau mulai tenang, hidup mesti tenang sampai kalau. Tapi kalau lebih konsisten kalau itu contoh. Sebetulnya ya bisa dididik, tapi ya kiainya kudu sabar, ya kudu tahu salah paham barang, tahu ngalami mata-mata apa? Salah. Ya kan jadi Nabi ngalami ngoten iku. Abu Bakar nggih ngalami ngoten iku. Sayyidina Umar nggih ngalami. Tapi banyak kiai-kiai yang enggak kuat ngadepi wong itu. Itu tuh gampang resepsi nganti saat ini. Soalnya kiai itu jaminan ngajine priapai. Kalau bisa ada acara ngawur, kiai ini wedi dindeng tanggane tetap teko. Padahal kadang undangannya pas jam ngaji. Aku lho mboten. Aku lho rada nekat sampean ora sanut sama jatuh tenan. Aku lho rada nekat. Masalah ngene berarti. Gak apa-apa. Mboten teko kula sebuti kuwi. Ya nek sampean anut aku metu kuwi aku teko nek aku pun anut sampean sing digawe sampean, sing dikarep sampean. Yalah kesenjiran saged kapan. Tak jam aku ora ngaji jam sak menit sampai jam ini. Harus dilatih. Kalau saya ya agak karuan. Saya alhamdulillah di desa saya itu kalau tahlilan bermaghrib. Karena bermaghrib memang saya ada ngaji. Dia tepat waktu. Terus kalau balik tentang cerita. Revolusi Ali dan Muawiyah ini balik cerita mana? Itu juga karena kelompoknya Muawiyah itu memanfaatkan wong-wong desa. Wong desa itu jadi duwe pandang nak sing layak jadi presiden wa anake napa presiden. Ali bin Abi Thalib, Muawiyah bin Abi Sufyan. Abi Sufyan sedurunge presiden Mekah. Mulane orang desa-desa layak Abi Sufyan timbang Sayyidina. Akhirnya revolusi menang didukung ngomong desa. Akhirnya jadi Bani Umayyah. Nanti saniki. Paham ya? Terus ini bin sampean jadi pengalaman bahwa sebetulnya ada ayat yang ngritik tradisi-tradisi wong desa itu disebut ning Quran wa ajdaru alla ya'lamu kudu dama anzalallahu napa ala rasuli. Wong-wong paling layak untuk ora roh aturan-aturan sing mestine diterapno Allah lan para napa rasul. Kados pengajian teng desa-desa kok ruwet. Kulo sering gitu. Mboten ngritik kulo masjid ke pengajian narik ning gone rumah per rumah ana sing urun 10.000 5.000. Nek kumpul dadi sitok disangono kiai ini 500.000. Kiai sing nate sing diundang ya tau ngritik. Panitiane bedino wis sambat. Pengajian kok lara kabeh ora narik. Sing urun ya sambat. Panitiane tukang narik nggih sambat. Kiai ini ya sambat mergo ning masjid anane mau gedang goreng tutuk ambek jajan dibungkusi ning plastik kresek ya sambat. Lho tapi yo tetep padha sambate yo jalan puluhan tahun yo jalan ora dievaluasi. Tapi yo sambat terus. Tapi yo jalan. Lho umume wong terpelajar nek wis sambat itu kan dievaluasi. Gimana cari format yang lebih baik. Tak nom-nom kon lari per rumah yo sambat. Sing urun
Ya sambat. Kiai ini yang mergo dhuwit pas-pasan rapati dihormati ning masjid. Terus jajan dibungkusi plastik kilonan iki napa? Sambat. Tapi ya jalan terus. Lha kula panyaran teng desa kula pengajian teng masjid ra teko do grembeng. Tahun kedua ya mboten teko. Ya do. Wis tahun ketiga mak tangan-tangan bener Gus gak agak repot. Nggih gara-gara ngoten. Kalau kita menyoal kiai di bidang pengajian kok ora teko elek, di bidang pengajian ora. Tapi yo wong-wong iku kudu sadar. Nak pengajian kok repote ngono terus piye hukume gitu. Wong ngaji ora repot ngene yo bener. Teko kiai ini mulang bari kempleper to. Terus bungkusi gedang goreng ambek kerupuk sitok ning gone plastik. Saya di plastik tak repot. Mugo ora usah ngono ndak piye. Ngene iki kula omong. Aku ora gedeng pengajian, mugo pengajian ora usah ngono ndak piye to. Yo sakjane jadi yo mari repot. Yo piye mari. Akhirnya saya ini maklumi. Sing biasa teko, sing biasa teko kula tetep teko, tapi pun mboten dikritik pun do paham mergo iki ora ada nekat lho jadi kiai rada nekat. Nek cara kula repot nggih. Artinya tidak ada evaluasi, memang adatnya tidak ada apa? Sing tanome tukang narik teng masjid, untung desa putih mawon nggih mboten. Saiki pancen sawangane terkumpul 1 juta kanggo bicara kiai mbek apa. Tapi asal usulin. Canom loro perawan kon narik utawa canom loro pemuda kon narik. Sing narik yo gremeng, kon narik sak desa iku untuk ya kakuati. Sing ditarik yo gremeng. Lagi ini yo gremeng kemarin nang masjid juga jajan apa nang piringe wis lubu-lubu ngono iku. Sampai ta yo kadang goleng barang. Wis ngono jajane bungkusan kualitas jajane wong alam. Nanti akhirnya iya ini yo gremeng. Panitiane kenapa? Gremeng. Sing ditarik yo gremeng. Tapi ngono ku yo berjalan puluhan tahun. Yo tiap jalan ya gremeng. Iya gitu, dalam nyikapi. Misalnya ya rasa kaget. Pulau nunggu buatan nanti ngajen gitu. Dia biasa mawon. Tapi kalau darah ini sunat atau ibadah gitu, buatan kurang jelas pokoknya. Jadi biasa mawon. Lalu delalah nanti kejadian itu. Kiai yang diundang itu termasuk kiai terkenal. Dan itu dia nanti ngaji pulau. Pertama pidato cerita. Pulau yakin nak Gus Bani buatan rawu. Gus Bani guru pulau. Mulai rian darah ini nak ngeten ini buatan penting. Nah, akhirnya saat ini rubah, tonggo-tonggo kalau disukan. Ya, itu diundang, itu dihormati juga. Mereka, yang pertama pidato kalau yakin, itu juga bener aku. Jadi, kalau diwan sepuro, mereka kalau termasuk melanggar adat yang digedaki beliau. Bukan apa-apa, kalau lu seneng dong, pengajian di Isyari seneng. Tapi cobalah formatnya itu diatur yang lebih mudah. Atau kalau ngaji tidak gampang. Kayak ini teko ngaji baru mulai selesai. Rasa ana jajan napa dibungkusi distaplesi paham terus sing mburi ra keteman bengok-bengok barang tiba wah repot to piye ciri utama agama yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul usra mulon bolak-balik matur piye wae ciri utama agama yuridu wa bikumul yusra bahwa Allah menghendaki mudah wala yuridu bikumul usra Allah tidak menghendaki susah. Jualan sak pewamat, variasinya macam-macam. Itu lagi bagi komposisi ini, telu wis bingung. Iki nak loro kakean, nak mergo ana loro gede-gede. Ana telu cilik itu piye oleh kok bilasek tau piye. Wong jajan sak kamar ku sangka sumbangan masyarakat bentuke macam. Iku sing bungkus tok kaku ati, no. Iku lak repot tok. Tak kasih bareng dibagi sing mburi rong tok bengok-bengok. Akhirnya ra keduman yo grem. Paham ini cerita betapa Quran itu cerita wa adzaru Allah ya'lamu kudu dama anzalallah ala rasul. Banyak adat-adat yang sebetulnya bertentangan dengan aturan yang sudah digariskan Allah. Termasuk adat efisiensi waktu. Mungkin wis sepuh umure 3 tahun 70 tahun wis darah tinggi bahasa murad pidato ning duwe iso. Sambutan biasanya sambutan ketua panitia, sambutan takmir masjid, sambutan aparat desa. Wes sambutane 5 biro. Kiye wis pas untuk setengah rolas. Wes nuno anggo patok kon pidato setengah rolas bengi. Jadi ini sambat, so ngamus dalu-dalu kok mbok udan. Panitiane sambat.
mergo rapati badi teko. Masyarakat itu sambat, tapi yo jalan terus puluhan tahun. Lha sing mari repot. Lan kula nu bingung ngadepi adat ngeten niku. Mbok kritik yo ngene iku. Mesti kritik ora sawang liya ora sangane Gus Bal. Panitiane dhewe takoki yo gremeng. Kiai ini diundang nggih grem. Tapi yo kok jalan terus. Itu misteri Tuhan. Tapi kalau mau cerita itu tahu dibahas. Secara prosedural itu nanti dibahas fenomena ngoten iki. Nggih. Secara umum nanti napa dibahas. Mun kula terus niki mulai surat Tobat yang mulai ringan-ringan niki. Saat ini nerangno masalah sahabat-sahabat pilihan iki. Wasabiqul awwalun. Utawi pira-pira sahabat sing dhisik-dhisik kabeh al-awwaluna kang awal-awal kabeh. Minal muhajirina sing pira-pira sahabat muhajiri. Wal ansori lan sahabat ansor. Wa hum utawi atabikun minal muhajirin wal ansor. Iku man wong saida kang nyekseni sapa man badran ing perang Badar. Au jami'u sahabat utawa mereka wis kabehane sahabat. Waladina lan wong akeh itabau kang anut sapa ladina gum ing para sahabat la yaumil kiamat fi isan lan apik fil amal ing dalam. Radhiyallahu anhum wa radwan. Radhiya mukum-mukum radhiya ridani sapa Allah anhum sangi ashabikun al-awwalun bi taati kelawan taat ning Allah. Wa radulan ridho sapa sahabat andu sangi Allah disabab iklan ganjaran Allah. Wa adalannya dialog sapa Allah lagu maring para sahabat janate ning pira-pira swarga. Tajri ingkang lumaku tahtaha ing sore jannat apa lanharu apa pira-pira sungai. Wa fi qiraatin bi ziyadatin min berarti tajri min tahtihal anhar. Khalidina halal langgeng kabeh ing dalam jannah abadan ing dalam selawat. Dari kau temu kono-kono kabeh al-fauzul azim iku kebejaran sing aku. Ini balik cerita munafik. Jadi surat Tobat itu surat spesial tentang menghujat wong munafik. Tahu cerita wong apik sitok wae terus mau sitok tok. Wasabiqunal awalun ta ayat. Sakniki diterusno ayat munafik malih. Wa mimman khawlakum minal a'rabi napa munafiqun. Wa mimman lan iku setengah sanging wong khawlakum kang ana keliling sira kabeh Muhammad ya ahlal Madinah. Minal a'rab yo balik ning pira-pira wong sing desa. Munafiqun utahe pira-pira wong desa sing duwe adat apa munafik. Ka aslam badine qabila aslam wa asja wa kifar. Wa min ahlil Madinati lan iku setengah saking penduduk kota munafiquna ya ana pira-pira munafik edon klan maneh. Maraju padha dlurung sapa ahlul Madinah alam nifak ing atase kemunafikan. Jadi wa persis ngaji kula wae. Niku ngono tenan. Revolusi utawi kepincangan sosial mesti dimulai saka wong desa sing dikoordinasi wong setengah kota. Niku ngono tenan. Kasus ayat niki, wa mimman khawlakum minal a'rabi munafiqun tapi wa min ahlil Madinati maradu alam nifak. Orang-orang pedalaman Aceh niku diprovokasi supaya anti NKRI karena Aceh tidak pernah bagian dari Indonesia. Tapi sing roh sejarah itu rak wong-wong kota, kados Hasan Tiro sing manggen teng Swedia. Teng desa-desa sakniki ngoten iki. Kula ngalami tenan, kula ndek pondok, guru kula ndek pondok, babah kula ndek pondok. Niku tangga-tangga desa sing ora pati salat, sing ora pati yo Islam tapi ora pati salat, yo kadang-kadang salat. Mesti kegiatannya nak sing kias-kias cilik ngenyek kiai utawa ngenyek Pak Kaji. Tak takoki. Sampeyan nak pulaan teng pundi? Ya ning Cina terus pulaan ning kaji ku angel. Wis angel diutangi ra oleh. Nak Cina ora apik, wis murah oleh diutang. Sementara tokoh-tokoh masyarakat mulai ingin menanamkan SDM mandiri, dia supaya masyarakat gak bergantung Cina. Wong Islam saling bahu membahu ben memperkuat ini wong desa enak wae, Pak kasih medit-medit Cinane lomo ya kula. Artinya tatanan yang tidak sehat itu pasti ada unsur kotanya. Jadi wong Cina tene kota, provokasi wong desa nak kula andekne luwih murah timbang kulaan Pak. Paham? Revolusi LSM nggih ngoten. Orang kota itu butuh demo, butuh jumlah uang. Golek ning kota kakuati. Order ya, aku kirimi 3 truk ya, sing di order papat ning desa. Pesen demo dari mu order. Aku pesen ya kok 3 truk. Ya dikirimi. Ya ora paham sing teko 3 truk demo apa ya ora paham. Sesuai order. Artinya mulai dulu ono koalisi wong kota be wong desa, tapi urusannya udah urusan barangnya.
Nek keso pengajian kepenake ki ngoten order mawon. Kok kirimi yo jamaah kok ngono to truk ben kita heboh pengajiane. Bar saiki padha. Iku terus kaya LSM gerakno dhe. Dulu cerita ngoten niku wis kuno. Ya napa ngono. Akhirnya apa? Sekarang orang-orang kampung, wong desa-desa, niku ngerti ekonomi. Mergo diwarai Cina sing ning kota. Akhirnya mereka jadi tangan kanane wong Cina. Kayak kasus teng Temanggung. Jadi wong lagi musim napa? Musim tanam cengkeh utawa musim tanam napa tembakau diutangi Cina. Wae panen ya didol Cina. Wis ngono wong desa-desa le muni, lha utang Pak Kaji ora oleh. Jadi wis urusan ekonomi bela Cina cek ngenyak Pak Kaji. Bisa ngoten. Akhirnya masyarakat itu rapati hormat sampai Pak Kaji, sampai Pak Kiai. Mergo ekonomi ini bergantung di kandanane sangat. Aku nak ngaji warek bah, malah dok warek bah. Angel kadang. Lho boten iki cerita, ini mumpung bakat nih. Ben kita sebagai wong desa nu belajar. Nak menawa kita masuk wong desa sing wa minal a'rab mayyumiru billah wal yaumil akhir wa yasrasul mayyunfiku qurbatin indallah wa shalawatir. Jadi mau ayat tentang wong desa dikritik 2 ayat, film sak ayat, saiki dibaleni meneh dikritik meneh berarti wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun wa min ahlil madinati maradu alam. Tapi selalu ada napa nggih garis sinkron, garis lurus antarane wong desa mbek wong kota. Pasti ada yang merokokasi. Ini yang jadi masalah itu pasti ada yang merokokasi. Yaitu 1-2 orang kota yang terpelajar merokokasi psikologinya wong desa. Ini kerusuhan teng Tuban anarkis itu gara-gara ini. Pendukung calon tidak jadi penak wae. Lewat timnya terus pesen 3 truk tiap desa 3 truk ping 1 ban wis kakuwate tenan. Makanya nih gini, semoga pihak keamanan itu tahu peta-peta ini itu memang ngeri betul. Kalau revolusi begini itu ngeri betul. Urusan apa saja, entah itu sosial kultural, kayak utang Pak Kaji ora oleh, sing oleh di. Urusan cengkeh dhewe, sing butuh duit dhewe. Kok saiki nglibatno Cina. Nglibatno Cina ora apa-apa dari segi ekonomi. Tapi terusane utang Pak Kaji ora Pak Kaji gowo-gowo, Pak Kaji ora apa-apa. Disangkut-sangkut. Lha utang ta oleh ana tau usule, pancen utang ora tau bayar, urusane ora tau dipikir. Salah dekne dhewe ora tau napa dipikir. Paham ini masalah-masalah sing pun nanti digagas. Ini mulai iki diterangaken wa mim man haulakum minal a'rab munafiqun wa min ahli kitab Madinati maradun apa? Ya cuma ya alhamdulillah munafik kita orang nganti urusan agama ngoten mawon. Orang nganti urusan apa? Agama. Mana saat ini calon-calon presiden, cek bupati, gubernur, ora iso ditebak. Kok populer sundel langit, suarane wong ngarit, wong ngangon kena dituku. Dene ora butuh nganggo rapot karire pemimpin iku reputasine ora urusan. Pokoke sing ngeke. Sing. Entah kok kula nak pilih bupati tak ada, milih sapa? Itu sing bayar terus. Lah bayar kabeh, ya milih sing akeh. Penak gak beban. Gak kuatir bentuk. Wong gede-gede duwe wis akeh kene untuk duwe pendak ana ngene iki. Penak jawabane cerdas ra lugu, amun duwe ora lugu. Repot. Barang lugu, pintere ra karuan urusan perhitungan duwe nu cerdas. Termasuk polaan ning dino derek nego ning Pak Kaji ora oh. Simbawa alam kumpul di sepuluh pengerah begitu mati sampai yang monggo badine toko itu diundang mana kipan cuman berdua sampai yang timbangan itu buat keriting kok sampai tuyani wae simbawa kumpul di sepuluh apa wastamar laju maroti podo durung sapa ahli Madinah ala nifaq ngatasi kemunafikan laju tegese podo durung sapa ahli Madinah ing dalam kemunafikan wastamar lan terus sapa ahli Madinah la ta'lamuhum lho sak kanjeng Nabi mawon dikomentari Quran la ta'lamuhum kang ora ngerti sira Muhammad hum ing fenomena niki mesti hum ing munafike wong desa sing bersekutu mbek munafike wong kota iku sak nabi won gak pirsa mergo sawangane lugu ora apa-apa tapi pintere ra karuan khitab benda iki dawuh khitab lin Nabi marang Nabi sallallahu alaihi wasallam nahnu na'lamuhum ngendikane pengira
Nahnu ta ingsun Allah la alamu ngerti ingsun gum ing niwa munafikul Madinah sing bersekutu mbek munafikul Arab nggih munafikul Madinah sing bersekutu mbek munafikul Arab sanu adzibuhum marratan sanu adzibu bakal nyiksa sapa ingsun gum ing ikilah munafik nggih munafikul Madinah sing bersekutu kalian munafikul Arab marratan ini kelawan rong ambalan bil fadhihati kelawan kewelah maksudnya kewelah ino awil qatli utawa den pateni fit dunya ing dalam dunya wa adzabil qabri lan siksane kubur sumayra duna mongko nuli den balekno kabeh fil akhirat ing dalam akhirat ila adzabil maring siksa azimin kan gedhe wa ta'adzabun azim kan arun roko wa qaruna atarafu bi dzunubihi wa qaumun akhir utawi sebagian wong-wong ana kelompok sing liya mutadawun Itarafu kang padha ngaku sapa kaumun akhirun diburu bihim lan dosa-dosane kaumun akhirun. Minat takallufi saking ngari. Ya minat takallufi saking ngari. Utawi dawuh itarafu bidunu binu nak tuhu dadi naate dawuh akhir. Wal khabaru te khabari kholatu amalan sholihan. Kholatu iku padha nyampur sapa kaumun akhirun amalan ing amal sholihan ingkang saleh. Wa te amal saleh iku jihad iku jihate wong akeh qabla dalika dirunge mengkono-mengkono nifak. Awik tira buhum to pengakuane wong akeh didurugin lan dosane wong akeh awiru dalika utawa saliyane mengkono-mengkono kabeh wa akhara sayi'a lan sebagian ngamal ku elek wa te akhir sing sayi'a yu takol ngarine wong akeh ngari sangka jihad atawa ayatu fa alaihi asa menawa-menawa sapa Allah ku ayatu pentono badi sapa wa alaihi ing atase akhirin innahu hasatamna Allah ghafurun dat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welas Nazala tumurun apa ikilah ayat si Abi Lubaba wa jama'atin. Autaku padha nyancang sapa Abu Lubaba lan jamaah kelompok anfusahu. Ing pira-pira awak-awake Abu Lubaba lan jamaah. Fi sawaril masjid ing dalam pager-pager masjid utawa tiang-tiang masjid. Lama balago semangsane tumeka ing munafikin apa ma perkara nazala kang tumurun apa ma fil mutaqallidin ing dalam wong sing ngari-ngari sangka jihad. Pahala pulan padha sumpah sapa ngakeh. Sumpahe ngene. La yukhillahum illan nabi ora bakal mudari ing wong akeh sapa ilan nabi kecuali kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa halahu mongko mudari sapa nabi hum ing Abu Lubaba lan jamaah lama najala semangsane tumurun apa dawuh khus min amwalihim khud ngalapo sira Muhammad min amwalihim sang pira-pira dunya-dunyane wong-wong desa wae tak kepen tobat syaraté kok kudu sedekah sedekah ing sedekah tutah hiruhum kang iso nyucekno apa sedekah hum ing Arab wong desa sing kliru wae. Wa tu zakihim lan iso berseno apa sedekah hum ing Arab. Wa tu zakilan berseno sira Muhammad ing Arab dia lan sedekah. Min dulu bihim saking dosa-dosane Arab. Pak Khudam kok ngalap sapa nabi sudusa amwalihim ing sepertelune dunya-dunyane wong Arab. Kakean. Cara iki mbok lakoni ning Indonesia sugar tenan. Wong nak dosa nak salah niku kafaroe nyedekahno sepertiga napa? Dunya. Wah, sugar tenan. Wasas sedekah lan sedekah sapa nabi dia kelawan ikilah ampal. Wasoli lan ndongakno sira Muhammad alaihi ing atase wong Arab. Ut tegese ndongakno sira lan maring Arab. Inna sholataka sakanun. Inna sholataka sak temne donga sira Muhammad sakanun dadi rahmat lan kedhi Arab. Wakira lan den dawono tumakninatun dadi ketenangan jika budi taubati ing kelawan nampa taubate Arab. Wa udawa sami endas sing pirsa alimun sami endas sing krungu alimun endas sing pirsa. Alam ya alamun ora ngerti sapa ngake ana wae satene Allah wae apa iku yak balu nampa sapa Allah atau bata ing tobatani badi sing pira-pira kawulan Allah. Wa yaqudulan ngalap sapa Allah yak balu sing ngalap sapa Allah as-sadaqah ing pira-pira sedekah. Wa ana wa lan ing satene Allah wae Allah iku at-tawwab. Iku zat sing akeh nampane tobat ala ibadi ing atase kawulane Allah. Bikabuli taubatihim kelawan nampa ning tobaté wong akeh arrohimu kang akeh welas iki kelawan ibad. Wal istiqamu istifham li takrir kana nepat hukum. Wal qasdure tujuan bi iklan ikhlas istiqam utahi juru. Iku ndorong wong akeh, gerakno wong akeh, tanjid ndorong wong akeh to gerakno wong akeh ila taubat maring tobat wasodaqah lan sedekah. Waktu lan ucap sira lagu maring Arab awil nas utawa maring manusa malu nglakoni sira kabeh maksud. Ing apa wae sing karep sira kabeh, saya romo. Monggo bakal mirsani sapa Allah wa amalat mengamal sira kabeh wa rasulullah lan utusane Allah wal mukminuna lan pira-pira wong mukmin.
Wa saturaduna lan bakal den balekna sira kabeh bilbati lan ba'd. Ila alimul ghaibi maring zat sing pirsa alam gaib syahadati lan alam syahadat. Allah iki tegese Allah payu nabi monggo nyritani sapa Allah kumeng sira kabeh. Bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh jadi kum tegese males sapa Allah kumeng sira kabeh bihi lan makuntum tak malu. Wa qaruna te kelompok liya minal mutakhallifin mahang sing kari kabeh umur jauna iku den balekno kabeh. Bilham jadi murjauna wa tarkihi lan tinggal hamzah kados kira kita wa qaruna murjauna li amrillah. Bagian qiraah murjauna li amrillah. Maring keputusane Allah fihim ing dalam akhir. Bima lan perkara ya sak kang ngersakno sapa imma. Imma yu'adzibuhum. Ana kalane nyiksa sapa Allah hum ing a'rab utawa munafikun. Di ayumi tahu. Gambare arep ento maringi mati sapa Allah ing munafik bila taubaten lan tanpa tobat. Wa imma yatubu alaihi. Lan ana kalane nobati sapa Allah alaihi ing atase munafikin. Wa wa ta'ala wa alimun sing pirsa fi khalqi iklan makhluk Allah hakimun sing bijak. Fi sun'ihi ing dalem tindak lampai Allah bihim kelawan ikilah wa akharuna murjuna li amrillah. Wa hum as-salasatul atun. Wa hum tawi wong akhir niku as-salasatu wong telu al-atun kang bakal teko kabeh badhe sawise ikilah dawuh. Rupane Murarah bin Rabi, wa Ka'b bin Malik wa Hilal bin Umayyah. Taselaku padha ngari sapa ngakeh kaslan krana aras-arasen wa melan lan krana condong ilat gak ati maring santai ning keluarga dak anu apa pengen santai-santai. Lan ifakon ora kok krana mental kemunafikan. Walam ya tazirulan ora njaluk uzur sapa wong akeh ilan nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kalrihin kaya liyane wong akeh. Bahwa kok mongko kandhek apa amru perkara wong akeh khamsina lailatan ing 50 dina. Wa hajarahum lan napa ngeneng gum ing salasa ngeneng boten ditakoki sapa anak manusa katana jalat tiga tumurun apa taubat dulu apa tobaté wong akeh badhe sawise iki. Dan iki sebagai penutup tentang wong munafik. Dadi wonten ulama sing berpendapat niki rumono. Menurut ahli Quran niku wonten sing berpendapat surat tobat itu dari awal gak sunat bismillah. Pertengahan ya ora sunat, tapi menak mulai sepertiga terakhir niku pun mulai sunat. Ada yang berpendapat demikian karena mulai sepertiga terakhir pangeran wis mulai lunak. Wis mulai napa? Lunak. Cara dukane pangeran wis rada lunak. Termasuk lunake pangeran nak ana wong salah tapi ana apike. Niku ana tenan. Nak ana wong salah tapi ana napa? Apike. Ciri utama wong salah apike itu sitok cara pangeran. Pokoke gelem donyane kalem. Gelem sedekah. Aja mau istighfar tok ambek nangis tapi ora gelem napa? Sedekah. Ora modal, ora napa? Sebab itu ciri utama Allah nobati niku mesti liwat sedekah. Khus min amalin napa? Sedekah. Niki kula tak crito ya. Ngendikane Imam Ghazali teng Ihya terus sing aran kitab Hikam, hampir semua ulama itu ijma. Ngamal sing mesti ditampa pangeran mesti tok sedekah. Iku ra butuh niat. Penak salat ra butuh niat butuh Islam. Nah, sedekah mboten wong kafir ditampa wae pangeran. Bajingan ditampa. Paham ya? Sebab itu ciri utama tobat iku mesti dimulai mbek kafarah. Kafarah iku mesti bentuke sedekah. Niku saking ekstrimnya, yes, niki kula cerita, saking ekstrimnya. Niku wonten cerita teng hadis ini yang liwat hadis itu. Ada seorang perempuan lonte pezina. Dia niku badhe zina, badhe kerja sebagai profesi. Niku mlaku-mlaku ngerti asu, hanya seekor anjing. Niku dilatih pasir. Terus bocah lonte iku sadar, saya paling asu iki niku ngelak. Dia medun panjen wong nakal. Dekne medun manjen tak wedok iku nak wong nakal agak pati priyayi. Wong tak wedok iso medun sumur. Koyo. Mergo nak wong priyayi ora pati nekat. Niku dekne medun ning sumur njupukno banyu nganggo sepatune kok. Kok niku sepatune Cak Putri ora kena ada banyu sepatu sing kok. Bentuk sepatu napa? Kados sepatu kets ngoten niku. Dijupuk diobekno asu. Niku pangeran matur nuwun. Ana wong sing nulungi kawulane pangeran rupane asu. Niku nabi di era itu dikei wahyu. Cawe itu tak sepuro. Karo kae rumah tasu. Dene ditobati pangeran akhire diparingi napa? Tuh. Wonten malih cerita teng kitab-kitab niki sing tenggene alam rohani, luwih ekstrem meneh. Wonten seorang ulama.
niku turu tenggene Masjid Haram. Walhasil dene ulama wali ngipi ketemu Rasulullah. Mbak Kanjeng Nabi domong, dia moro desa iki, misale kowe moro desa Beduan. Salamku ning wong iki. Warang dipuarani jebule wong iku gendong, raja sugih, gendong. Saking gendone niku anake wedok ayu dirabi dhewe. Mergo dekne iku wong sugih, raja. Anake wayu. Lah yo anak iku ayu sing rumah aku dirasakno wong liya, goblok tapi ya. Dene perhitungane yo. Walhasil anake iku dirabi dhewe. Suatu saat pas hari bulan madu, pas malam pengantin, dekne iku ngerti rondo. Sing betul blek, betul apa? Blek lampu cilik nak sing ngangge botol lan ndak botol mriki. Teplon. Nah itu ora ana niku, nek ana sing ora ana iku nek ora ana kocone sing dhuwur. Sentir yo. Betul sentir. Betul sentir. Tiap badhe bersenggama niku ngerti tandane sing betul sentir, diparani. Angger diparani adep-adepan mulai. Mungkin gang 10 menit balik-balik. Diparani mulai menit sampai 3 kali. Sesuk majusi nututi si rondo niku. Bareng ditututi. Niki cerita teng kitab, Bro. Ditututi niku. Ditakoni. Kuwi maksudmu piye? Cara kata-kata amen ganggu. Mergo pas malam pertama. Maksudmu piye? Cerita. Ya majusi aku duwe anak cilik-cilik iki do nangis kelaparan. Aku nak eling anak-anakku kelaparan. Iku atiku iba, kepengin ngemis ning kowe. Tapi anggere eling kowe iku majusi, saya seorang muslim gak sido. Gamane nak eling anake mendorong dia ngemis. Tapi nak eling dekne sebagai muslimah njaluk ning wong kafir gak sido. Kemamangane sampai 3 kali. Akhirnya tiang majusi yo dene omahe rasane nggonku. Akhirnya mulai susi mulai jupuk gandum, semua perlengkapan makanan, sak lauke, sak duwe diterojul. Kowe nang omah wae. Tak terno aku, diterojul. Wis ora satu ku ya ora tau kan kalau kabeh. Saking harune wong Yahudi mbek wong Arab. Jadi cara wong Jawa niku ora ngomong sing jelas. Bakso niku dene iku syukure ra karuan wong majusi, mergo iso ngamal. Ya ora iso ngumuli anake. Sadar deh, nek ning dunya si ana wong telu sadar. Pagi dari kejadian itu wonten sing wali wau terus titip salam. Kula niku diutus Kanjeng Nabi nyambar salam teng jenengan. Niku dene nangis termasuk Islam. Yo nabimu iku hebat tenan. Ngaku ngamal apik pisan kok roh. Walhasil terus masuk Islam dene. Kok dene gak kok nabimu kok hebat. Aku bener pisan gak apa. Akhirnya walhasil masuk Islam. Niku yo barokah cedhek. Nah, teng sikam wonten cerita sing luwih ekstrem. Di wonten maling, ya maling. Ana wali pegawene wiridan. Soale dekne iku wiridan. Moh dekne golek pakanan, soale dekne sumpah pikiran Gusti, mesti sing ngatur rezeki kula jenengan. Wiridan terus ora tau ikhtiar. Suatu saat dekne wis lesu banget terus donga pikiran Gusti. Siapa saja yang ngasih makan saya saat ini sebagai kontrak kula mbek jenengan kudu mbok sepuro dosane. Delalah sing dina mesti ngekek mangan maling. Wah, itu udah ketemu maling, kon mangan ra gelem dipeksa. Abe mau maling mak preman. Angger bak gelem mangan tak suduk, minyak wong dikai ra sombong. Waline yo ngerti aku rai-rai preman, akhirnya dipangan. Padahal wis kontrak iki pengiran begitu juga sapa kayak mangan, muga-muga dosane napa? Tetep ngipi kan. Ngipi dari pengiran wong aku wis janji itu tak sepuro mali iki. Akhirnya apa no berarti mali iki baro kayaknya keimangan wali ya dan mali ya. Makanya ngendikane ulama, belum ada amal yang mudah mendekatkan Allah kayak napa? Sedekah. Karena ndak butuh dari orang benar juga enggak butuh niat. Ya ora pati butuh bener teman-teman. Ini sampeyan ikhlas ra ikhlas nek wong kelaparan mbok cegot manfaat. Wis ora ikhlas lah tetep manfaat bagi sing. Makanya ulama itu sepakat paling mudah ngamal itu lewat jalur napa? Sedekah. Karena sedekah itu tidak butuh prosedur yang jelimet. Mesti manfaat bagi yang diberi napa? Manfaat.
Mulane wong munafik sing amale kacobalullah iku potensi di sepuro syaratnya sedekah. Khud min amwalihim sedekah. Pertama mesti unsurin apa? Sedekah. Masih banyak cerita-cerita lagi tentang fadhailus sedekah. Termasuk sedekah teng kewan. Ya, teng napa? Kula nate cerita teng ngaji iki. Tenggene Syara Ihya sing dikarang Sayyid Az-Zabidi. Niku ada seorang wali yang hormat sekali sama Imam Ghazali. Wong kok pinter sebagai pakar Islam, pakar jurisprudensi Islam, terkenal wali ini. Sehingga teman-temannya itu yakin Imam Ghazali mendapat kehormatan yang luar biasa dengan kersane Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika ngipi ke Imam Ghazali takok, "Ma akramaka rabbu." Betapa Allah mulia ana kuwe, wong kok ngalime kok sampe. Ternyata Imam Ghazali kok cerita. Iya, aku ngalim ya dimulia anak pangeran, tapi mulia aku paling spesial. Sing dikenal Allah itu perkarane aku tahu ngarang kitab. Pas mangsiku tak angkat itu ora isik mesti penuh napa air mansir, air napa pena. Pas iku ana lalat singgah terus diumpik. Aku iku ya ora bisa terus aku tengok-tengok. Ben lalat iku puas ngombe mangsi sing apik tak nulis. Sampai dekne napa wareg sampai dekne puas terbang lagi aku ngarang. Jebule pangeran itu sedih matur nuli peristiwa itu. Peristiwa ngombeni napa? Lah. Masih banyak cerita-cerita lagi sebab itu sampai wonten ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kalau tak cerita malih menyangkut sifat kasih sayang. Terutama sing boten kekerasan. Sama tak ceritani ya. Nanti cari sendiri nih gue hikam juz 2 ya. Hikam juz 2 kalau bukan salah nomor 3, juz 2 nomor 3. Nah, kita pulau nomor 3. Wonten muqaddimah hikam sing nerangaken manit tola ala asrori ibad walam yatakhallaq bil akhlaq al-arrobaniyah atau al-ilahiyah kanat wabalan alih. Orang yang sudah kasep, sudah mukasyafah, kemudian tidak punya sifat kayak Tuhan dalam kasih sayang terhadap hamba-hambanya, maka layak dapat azab. Yang ngalami kasus niki, keluaran kasus ini malah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu nabi sing dingendikan Allah wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal walhasil Nabi Ibrahim tidak teng alam malakut, tidak teng alam langit. Ketemu pangeran. Sampai pangeran tidak melaku delok bumi, jadi keng alam langit tidak delok teng bumi. Ngerti pezina, cara saat ini ngerti kompleks prostitusi. Pangeran takok, cara kowe piye? Bunuh saja ya Allah. Mereka makan rezekimu, hidup di bumimu, tapi maksiati jenengan. Pateni ya. Dari pangeran, yo pateni ya. Baru ngerti wong mabuk, maling, gontok. Cara kowe piye? Pateni mawon. Mangan rezekine jenengan, teng bumine jenengan, penggawane bentuk. Pateni. Artinya tidak ada kasih sayang sama sekali. Padahal roh ya bisa itu mergo tidak melakukan mbek pangeran. Suatu saat Nabi Ibrahim diperintah pangeran nyembelih anake. Sing jenenge sinten Ismail. Ini ruwono tenan. Dipikir Nabi Ibrahim. Sing diarani dina tarwiyah mergo isih dipikir. Diarani dina Arafah mergo Ibrahim wis yakin nek iku perintahe pangeran. Pas ape disembelih falamma aslama wa tallahu lil jabin. Pesone mandeg. Ditakoki mbek pangeran, lah kok mandek? Gusti, niki ahab samrotu fuadi, ini dua hati saya. Wa ahabul nas ilayya, niki wong paling kula seneng. Kok jenengan ngengken nyembelih? Jadi pangeran. Lah kenapa? Dan wong paling kula seneng kok jenengan ngengken nyembelih. Jadi pangeran, kowe gak eling di malam kowe tak jak mlaku-mlaku. Iku ambrono maksiat ra, mbok kon mateni tak turuti. Engko kematian tak boleh. Saya kamu sing ngongkon ora langsung mbok turuti. Mergo niku anak kula kesayangan kula dari Allah. Aku luwih sayang kawulaku. Ngalahno sayangem ning anak. Fa inni talama ra'aituhum asina wa qatrudatuhum ngene pikiran. Aku iku roh tenan wong iku maksiat. Rohku luwih suwe timbang kowe ngaku pangeran. Iku yo tak beno tak rezeki. Mergo tak anteni tobat.
Tobat. Kowe ro pisan langsung kon mateni. Roh suwe aku sabar. Santai ini tobat. Kowe ro pisan langsung kon mateni. Saiki kumane anak pateni. Mikir. Akhirnya digenti wedhus. Tapi mergo Ibrahim dianggap lurus mergo nate niat tenan nate disembelih. Niki nyata kitab-kitab alam sama. Nabi Yakub niru ngono. Sampeyan delok teng tafsir ngene. Kenapa Nabi Yakub dipisahkan dengan Nabi Yusuf sebagai anak tersayangnya? Niku rata-rata ahli tafsir sepakat. Nabi Yakub itu nate nyembelih perget anak sapi di depan ibunya. Boleh. Terus ibunya sapi itu dong, ya Allah, jo sampai Yakub niku mati sedurunge ngalami kaya kula. Niku pisah mbek anak. Akhirnya disiksa pengeran Nabi Yakub pisah mbek sinten Nabi Yusuf. Mulane nang peke-peke diterangno ora oleh adol induk sapi ninggal anak ninggal untuk gitu ngene peke kan dilarang albu sing memisahkan tafriqul ummi wa biha. Jadi boten angsal misalnya adol pedet sing isih menyusui tanpa induknya atau menjual induknya tanpa anaknya. Karena ini memisahkan kasih sayang antara ibu dan sampai Nabi Yakub nate santai nyembelih anak sapi pedet. Ning ngarepe ibu. Nah, semenjak itu ada karangan-karangan, misalnya tetap disembelih, jangan di depannya dan sebagainya. Sampai begitu. Jadi menunjukkan bahwa pentingnya rahmah al-ilahiyah, kasih sayang, yang beretika. Sebab itu era Nabi Muhammad, teori-teori kasus Nabi Nuh yang maksud Nabi Ibrahim yang kasus teng alam malakut dirubah sedanten. Era Nabi Muhammad, Allahumma mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kalau ada pembunuhan di era Nabi Muhammad tuh dalam konteks perang. Karena dalam teori perang tentu kalau tidak bunuh dibunuh. Makanya kekerasan Nabi Muhammad mau nak perang saja. Ya, karena dalam perang tentu kalau tidak bunuh di luar itu bosan. Termasuk ketika malaikat Jibril nawari Nabi Muhammad, wong kafir Mekah tak pergi gunung. Jangan. Kalaupun mereka tidak iman, saya berharap anak turunnya mereka nopo iman. Akhirnya Nabi Ibrahim sadar. Mulanya pas beliau sepuh, cara melihat wong nakal, yang terkenal di cerita Al-Quran, faman tabi'ani fa innahu minni, wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wong sing anut kula, nggih karuan golongan kula. Wa man asani sing duraka teng kula, fa innaka ghafurur rahim, jenengan sepurane sing kafir. Karena Ibrahim pernah mengalami pengalaman spiritual di mana main nyuruh mata ini ternyata tidak sehat. Tidak apa? Tidak sehat. Disalahno pengen. Dan kalau bolak-balik matur tengah gini kita putih-putih. Kita nak rasa menguakal bocah kok berdikir berbeda tabrak truk. Tapi nak saya nakal anak Gusti paling itu. Gale suwantri rasa blotor. Wong orang regani Islam. Bocah kok blotor raro Islam. Saya nak ditegur seneng. Gonggo di sepuro, penak. Intinya apa? Semua kebencian kita terhadap ahlul maksiat itu karena tidak ada hubungan apa dengan kita. Coba kalau itu anak kita, pacar kita, teman kita, tentu kita ingin itu dimaaf. Berarti kebencian kita terhadap maksiat adalah kebencian yang sentimen subjektif. Sebenarnya sentimen subjektif. Nah, misalnya podo-podo wong zina nak wong liya sampean patutno bentuk laknat. Coba kalau yang zina itu mungkin sepupu kamu atau keluarga kamu, tokoe dhewe mesti kumpul sepuro pangeran tukang nyepuro. Nah wong liya sing zina jare ben disiksa, saiki kowe sing kecelakaan jare ben apa? Sepuro penak pangerane buyut lho. Dipek menangi napa? Lah ini cerita-cerita begini ngendikane Hikam, siapa yang sudah ke makom hakikat kok malah tidak punya sifat rahmaniyah, itu akan menjadi laknat. Jika terus pulau niku mulane pulau niku sampai ono sing kanca kula takon. Gus jenengan tiyang alim ngerti apa kok urusan apa jawabane kok sah. Salat keliru sah, salat rapate bener sah. Berkali-kali jawab sah. Ya yang maling keliru iso ditobati pangeran. Nah wong awam salat. Sak keliru-kelirune wong awam salat iku keliru dalam salat. Keliru-kelirune salat itu ndak piye ne. Paling rukuke ra bener, sujude ra bener. Rukuke mesti bener, sujud mesti, tapi carane ra bener lah ya. Carane ra bener itu gak kiai sing bina, itu salah kiai sing bina. Kowe nyalahno awakmu kok ora gelem.
Kalau orang awam sholat salah, itu salah kiainya yang bina, bukan yang awam. Mau awam salah itu adone. Tapi kita jadi kiai radi metodologi caranya bener, itu kiai bodoh. Momennya di semangat orang kesana batal loh, itu malah jenenge kriminal meneh. Kiai di semangat nyala umat. Ngurung matem tapek kok ora terima. Nah ini karena itu tadi orang itu harus punya rahmah al-ilahi, ya kasih sayang berketuhanan. Meskipun ambek seekor lalat, ya seekor napa? Kalau nanti cerita tengah sini, kalau nggak berbeda mangan dalu, ini nak saputri nak kepengen naruh terus. Nah kalau nu tak larang itu juga. Soal berjaga nih gurih deh, menghubungi orang arah aku mangan bener. Ya itu tujuan kalau gimana? Lumayan semuanya semut itu pecah. Wong ngamal ngono baca aku tirakar. Mana mau buat benar rusak itu semut itu pesta semua wangi. Lumayan. Sesuk lagi buat reti, lumayan itu pesta semua. Coro, semut dan sebagainya. Lho nggih, nanti bang kue melas kewan nak sing aku tahu malah kriminal. Rumah macan sedino daging 5 kilo, rumah herder. Nah niku boten rahmat arogan. Tanggane sing melarat rata daging segar 5 kilo, mbene duwe rumah macan atu herder. Sedino daging napa? 5 kilo. Pamblok dari malah ya. Nah sampean ngepen ditobati pangeran carane gampang. Yang mesti gampang sedekah, karena ada harus prosedurnya, ada harus sulit. Bahkan dari seorang majusi, seorang kafir, seorang maling itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mergo manfaat tenan. Mana bercerita tentang kitab, wong nakal ditobati mesti faktornya apa sedekah. Termasuk lonte sing sedekah teng napa? Asu ditobati pangeran. Wong majusi sing sedekah teng rondo. Bahkan wonten cerita teng kitab-kitab ada seorang jadi wali itu gara-gara sedekah. Ceritanya nyata, dia tuh mau haji, mau berangkat, haji riyen. Tenggalan ketemu Sarifah. Sarifah itu turunan Nabi dari perempuan. Sarifah namanya. Mau kemana sampean? Saya mau haji. Saya ini Sarifah, sudah beberapa hari anak saya tidak makan. Dari ini wong niku yo duitku PKB, gue kasih, gue mangan. Gak iso kasih ini mulai. Setelah itu dia ketemu sama temannya yang sudah haji. Nili cara ini. Dari ini saniku takop dalam wau hajek. Muga-muga kaji ditampa pangeran. Terus temannya yang haji niku bales, wa anta takop dalam wau hajek. Muga-muga kaji wis ditampa. Dene sampean. Aku ora kaji juga sido gitu. Mergo dhewe tak kena tarifah. Jare sapa kira kaji sau. Aku iku mulai tawaf ibadah. Mulai wukuf ning Arafah sampai tawaf ibadah sampai saat itu bareng gue. Ora kasih saya sering kan ngomong akhirnya dekne ngisi ketemu tadi ke malaikat diterangkan. Hei fulan, kamu itu memang tidak haji, tapi saya menciptakan malaikat ala suratika yang persis kamu. Dan dia menghajikan kamu sampai 70 tahun ke depan. Kebarokah duwe haji mbok kena wong kelaparan, bukan apa? Lalu kalau ini cerita ini termasuk plot itu. Kalau nu nanti yang lebih dari 2 kali kajian. Aku mau ngalim. Aku sebenarnya kapan-kapan dikasih. Itu gaya musola di luar nggak ada manfaat. Emang kaji aku tok. Potongan kayak aku rakyat bilang butuh aku. Pokoknya aku mau ngalim, sing butuh sarana mendesak, sarana pendidikan. Banyak ulama-ulama yang memiliki, tapi haji tetap wajib, tetap wajib. Tapi kalau memang potensinya mendesak, misalnya ulama kan mendesak untuk sarana belajar mengajar, tentu harus didahulukan. Karena cerita Islam dimulai dari Iqra. Iqra itu artinya belajar. Lalu kalau sering debat nih, kok jenengan kesannya tidak mensyariatkan orang haji itu? Haji itu mesti rukun Islam, pasti kita melakukan dan pasti itu rukun Islam. Tapi yang sampean lupa, kaji dibahas Quran itu nak tahu saya periode berapa. Pertama Quran turun itu Iqra, wong kon maca kon belajar. Surat kedua ya ayyuhal muddatsir kum fa'anzir wong kon berju. Sampeyan kudu kaji perkara ini dikabehi kan. Boleh sing jujur, padha jujur kan adil kan. Aku ya jujur sebagai ulama ngomong ngaji, wis sebagai KPI ngomong kaji padha jujur aja enak. Nak saling menyerang malah ini tak terangno malah bener aku. Atau rasa diterangno kan malah ketara padha salah ya. Artinya adil. Ayat tentang belajar juga banyak. Ayat tentang sholat juga banyak.
Meskipun kita juga adil ayat tentang haji ya ono lupa papat ya ono. Karena tentang haji itu hanya dibicarakan beberapa. Tapi nak tentang sholat, tentu sholat butuh masjid, butuh musola. Jika misalnya nggak ada pilihan antara biaya haji dengan biaya bikin sholat, musola misalnya, tentu kita dahulukan biaya bikin musola. Karena yang mendapat gelar tiang agama itu as-sholat imam berdin. Tentu kita sebagai ulama punya perhitungan. Misalnya gue yang desa daerah Abangan, terus konco pulau nu manggen teng pedalaman Tuban, teng dhuwur gunung. Takok lho. Gus kula kaji opo nggih masjid. Lah dhuwitmu piro? Ya cukup gue kaji. Cangkemmu ya karuan nggih masjid. Ngono takok ngono. Nanti ngaji kula yo 6 tahun iki. Ngono kok takok. Sing tok gelar Imaduddin ku salat, nah masjid juga salat wong. Lah nek sampeyan udah tetir rapat kaji. Ya mesti wis warga namanya niku. Atau mesti dadi lho, kok ora kaji ya mesti duwe kocar kadir. Karena kadang nggak ada pilihan, misalnya kalau dipakai masjid nggak jadi haji, kalau haji tidak jadi bikin. Nah kalau pilihannya bisa dua-duanya dia monggo. Berkepanjangan masjid di urun kaji yang melok numpang lah, itu untuk loro-loro. Tapi rana sing duwe dhewe lah, kok penak nasibe. Paham? Jadi bahkan ada orang yang nanti diangkat jadi wali di barokah sedekah. Dan itu digantikan oleh malaikat sampai 70 tahun ke depan. Jadi dia malah aman. Apa kasih mobitan jadi kasih berkali. Rasulullah juga gitu sama sahabat. Dari kanjeng Nabi nanti ngendikan ini kalau yang disebut dengan Quran itu innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala syukur. Niku lho. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala syukur. Satu-satunya prestasi sing dialami para sahabat sing sampai disyukuri ini peristiwa sedekah. Abu Bakar itu gadah 3 roti. Sebagian ulama darani sing alami ini Abu Bakar gadah 3 potong roti. Pas badhe didahar mbek keluargane karena Abu Bakar istri dan anak. Mau pertama ayatnya innama nutimukum wa yutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan. Pas sampai didahar ana miskin jaluk nyuwun sewu nyuwun roti. Ditakoki mbek Abu Bakar. Kowe ramangan pirang dina? Mpun kalih dinten. Dari Abu Bakar kalau ada anak ringan awak-awakan dhewe lagi sedina. Mpun roti iku dikasihkan. Miskinan wa yatiman. Badhe didhahar malih wonten tiyang njaluk malih, wong yatim. Ditakoki ya Abu Bakar, kowe ramangan pirang dina? 3 dina wah malah parah. Akhirnya dikekno malih. Terus kan tinggal 1 potong sing badhe didhahar Abu Bakar sak keluarga. Wonten tiyang ketiga jaluk. Mawon apa miskinan wa yatiman wa asira. Kowe sapa? Kula tawanan perang, kula nembe budak sing nembe dimerdekakan. Lagi ramangan pirang dina? 4 dina. Dikekno. Peristiwa itu nanti jadi asbabun nuzul ayat wa yutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an wala syukur. Inna nakhafu min rabbina yauman abusan qamtari. Fajazaa'u wa. Niki nunjukaken peristiwa ngekei mangan tonggo, ngekei mangan wong njaluk nganti dibakas Quran. Jadi bukan peristiwa besar kayak jihad bertaruh nyawa termasuk, tapi cukup lewat peristiwa-peristiwa yang berbentuk sedek. Jadi wonten ayat sing dadi kehormatane sahabat muk perkara napa sedekah. Sampai jadi ayat spesifik, ayat khusus tentang itu. Ini segini ayat napa wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an wala syukura. Inna nakhafu min rabbina yauman abusan qamtarira. Fajazaa'u. Niki nunjukaken bahwa pola-pola kafarah atau amal yang mudah diterima Allah tetap dimulai sedekah. Termasuk wong munafik teng mriki syarat utamane napa khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli napa alaihi. Maksud syarat saya tobat kudu napa? Jadi lewat barokah ngaji niki kita akan tahu
Haji ki ngoten kula bolak-balik nyarano tiang-tiang sing haji. Haji kok cuma ngapalo dongane haji tok pas tawaf pas ini mboten. Oke lah itu dibaca. Tapi sampean harus ingat, termasuk satu paket dengan haji adalah wa'at imul qani awal mu'tar. Summal yabdu tafatarum wal yufu nuzura. Jadi ciri utama wong haji kudu itamu ta'am. Ngene ku wayut napa wa'at imul baisal faqih. Wa'at imul qani awal mu'tar. Niku ayat-ayat sing ditekankan bagi mereka yang sedang haji. Jadi kudu ana unsur sedekah, walhasil kudu ana unsur apa? Sedekah. Lalu sampai disebut di Quran fa'amal yatima fala taghar wa amatsa ila fala tanhar. Terus tenggene Quran apa? Falak ta'amal aqobah wa ma adroka mal aqobah. Fakku napa? Raqobah. Terus saya seperti au it'amun fi yaumin dimat qobah atau it'am atau mengasih napa? Makan. Ngasih yang sama yang kelaparan. Mboten kok kita duwe ngundang wong 1000 keimangan kabeh, tapi wong warak kabeh. Nah, tanggane sing melarat ning kelaparan gak diundang ora diteri. Sing 1000 wong warak kabeh, wong kenyang apa diun. Kesunatane niku sedekah. Niki eling-eling. Ngendikane ulama karena sedekah adalah amal baik yang tidak bersyarat niat. Tidak bersyarat apa? Niat. Juga tidak bersyarat Islam. Ini syarat. Tidak bersyarat apa? Islam. Buktinya tiang majusi wau masih majusi. Kan dia pas sedekah kan masih berstatus apa? Majusi. Tapi gara-gara baru kayak sedekah ditambahin apa? Pangeran. Ini waladina takhudhu masjid.